Ya. Iki agana sing nuwun kembang rawe. Ya. Diaturake. Kembang rawe. Kembang rawe gedruk. Oh ya. Katur kagem Pak Lurah Triwidadi. Oh, Pak. Sapa? Ya genti Agnes. Ya. Ki ngomong aku kecilik nek iki Agnes. Piye? Ngomong aku kecilik. Kecilik isih SD wis nyinden cita nderek panjenengan. Heeh. Saiki kok ya isih cilik ning wis. Tar aku ki sing iso anak-anak ki cahe gedhe. Jebul cah cilik ya wis. Piye, Mbah? Mbah Jombah. Lah wangune. Mbah ki nek nang omah. Dadi iso mbah ki iso nggo tambah. Terus ten mriki napa kakak? Ya ora. Sing biasa wae. Cathak. Amen cok ning kebo apa cathak? Ngene ya Nas, lah kene ya. Pripun? Ya malah biasa wae. Bang napa? Bang. Bang to, maksude bang cara Jakarta. Cara Jakarta. Ora mbang. Bambang. Nek mbang ki Bambang. Kuwi untu, Mas. Saka pengaruh untu. Oh. Arep muni Bambang ngono klaru bang. Oh. Mbang bangah. Jenengan wong idak-idak kula lho. Piye to, Teh? Waduh. Teh manis. Teh kental. Arep nembang apa? Kembang rawe. Iki cah cilik-cilik nek nyawang malah mare mumet di rumahnya. Mencereng wae. Lah wong kudune seneng lho disawang. Seneng. Cah cilik semong ngono-ngono iki malah saiki seneng-senengane karo wong tuwa. Nggih. Oh, muni nggih kuwi. Wah, kok nggih iki. Narai piye ngono? Ya seneng le terus joroke kuwi kula. Ora nek kula sayang tenan kali jenengan. Ah. Aku mempeng bojoku adoh. Coba nang omah ngono aku wis terus arep mulih arep mlebu omah ragu-ragu kae. Bungane putune lho ya ora apa-apa to. Seneng antarane simbah karo putu. Kowe iki putuku no. Lah iya. Senajan cilik kowe iki putuku. Piye to? Angel. Ora usah nangis. Matur wae karo simbah arep nyuwun apa? Bobok. Iki. Udar ora we. Piye? Kowe njaluk nyuwun bubuk. Upama ana bubuk ki ana le tuku tak tukoke no. Wong gor bobok kok tuku lho. Lha ya ragat to. Wong bubuk. Kowe ora kudu waton bubuk. Lah, ya gawe kamar, ya golek tempat. Ngono, ora masing-masing turu kok ning dalan. Lah engko nek lha apa ya cah tipis? Okeh to saiki. Piye? Kari bayar iki lho. Iki nggo tuku bekakas kok. Kowe aja macem-macem no. Aku ndarani ngajani sing ora bener. Cah tipis iki. Aku nang omah diduwurke. Waduh. Dukuh apa? Hah? Diduwurke piye maksude? Diduwurke ning banjir ka aku ning wuwung ya, Mas. Pas banjir kebak ning jero omah nang wuwung mau. Dadi diduwurke lho. Darane apa? Ha. Ayo nyanyi apa? Ya. Aku ya ndak saya mumet. Lah napa to? Kudune seneng no. Seneng. Mumet. Awor putu ki seneng. Lah, wong tuwa ki anggere didep putu seneng anak putu wae. Tambah bojo. Bojone ajeng tambah. Ditraksi ora omong wae. Wah, gremus muni karo Durmagati wis ora kena pisah. Kalau yel-yelan. Waduh. Ya penyanyi dangdut disucit. Nembang nggih, Mbak. Nggih, nembang. Dibawani. Memanes. Ya. Ayo isih kok. Sih meger-meger. Kaya tugu.
Sabtu Arga. Mamanismu anggo jiwa alah pengen Ngopo kuwi? Ngopo kuwi adegan ngopo? Wayang wong Mas iki arek karon sih. Oh. Ning kebablasan mripate. agawe ru citeng galeh Nah iki dipoto tenan no. Mahras itu. Ah, ale moto kemekelen iso dadine kok ngene-ngene. kobong boten Se ana kok Diono Apa? Diono jenenge ganti Diono. Ya wis kabeh warna-warna. upama munduta rokmi ngapa ya mbah Karose nah kaya baban aku Ora kutut manggung. Tuh kuwi. Kok urung-urung kok manuke sapa? Ndak anu Mas Awi kesusu. Mau kok ya tak gawa manuk. Soale nek udan kan oleh nyope. Manuke pundi to? Manuk kutut. Oh. Cah cilik mawon. Didelekke ten pundi sakniki? Kandang. Ya santai lho. Dung tulek. Iya ta. Ayo diteruske. Kutut apa ngawu iki ndelok nang omah mek pleci kesokan lenga. Ah cilik ae lokal e. Wah, ameng pleci lokale kok gleleng. Plecimu genah tak peteti ming ndangak tok ngene iki. Mek ngene iki. Ale medhati calanang kok. Sapa njaluk sapa? Medheti kula. Coba medhetono. Jajal. Piye to le medheti? Ah ra iso ta. Soale wis grogi sik. Weruh pleciku. Kula isane ngelus-elus e. Ngapokmu Saged kapan? mboten nek dilus-lus saged Ngapokmu muni kapan? mboten. Nganu disetlika wae gak alus. Ngang wae wong manuk nang omah kok tok obak-obak. Kan mesake putere to. Ah puter apa pleci kok puter? Mau kutut malik puter. Sing positif apa? Sing nang omah pleci. Oh. Sing nang kene puter. Terus ra tekan Mas kuwi. Kok ra tekan? Ha puter roh balik mulai Mas. Ayo Nduk. Ibarat wong
Ilir-ilir kaya. Wilir-ilir Mas wi. Ah iya. Tinggale anu Kanjeng Sunan Kalijaga. Wah. Ayo. Lumampah tanpa walah ing matyaning jala Temah temah kunjing agenjong neng paku lingan. gedruke lho sik iki. Ya iki mau ono hubungane karo aku tuku bekakas mau. Lha apa? Pagulingan. Tuku guling. Tahu. Apa to? Iki ngopo to kene? Lah kok ngene iki ya tak Wah, jan aku saya tuwa iki mangku saya lengket sama-sama iki. Nanti sumuk aku. Mbak Ucul. Hah? Itu Mas. Itu wae kok. Nah nih, oleh. sik Mas. Jame sik le ya. Ah iya. Allah, oh jam tuku nang sekaten kok ngeleng. Emas Mas iki. Mas apa? Masih ono. Ah sejarahe niki jane bareng sampean kok niki. Niki jaman Surabaya mboten luntur niki. Kenang-kenangan riyin. Saka sapa? Lho, penggemar to? Kowe jaman dagelan Mataram. Wah, diterke ten nggen kula Mas niku. Kowe tekan seprene iki. Ha nggih, Amin kari urip apa mati? Mergo mati mah awet, Mas. Ngandel ora. Anek urip tak dol. Ya ta? Ya ta? Ya ta? Oke. Hei. Mbak Ayu ku ngantek. Ayo gedruke yo. Ya, gedreke yo.
Ha iya iya. Ngono Mas. Ha sing nyambut gawe ya Agnes sing entuk ya Agnes Agnes. aku nang kene iki kok teturon kok. Ya ora ngono kan jur lara ati. Mboten sakit Mas. Kowe ya joget ning ora semangat ora kaya Agnes. Ayo migol-migol barang ya. Wis tuwa Mas. Oh. Nek aku kecepetan, Heeh. aku gampang back. Oh. Berarti kudu alon wis tuwa kuwi. Alon. Hmm. Nganggo irama. Agnes mau kecepetan ya. Cepetan aku lombok iramane. Rangkep ya Mas. Waduh. Dolanan apa ya? Rasa dipoto sih Mbah. Sing arep moto kok ya sapa dipoto ya ting pletot pisan. Elek Mas meletot. Ah iya.